mesti mati kuwi mesti Tuhan wedya marang Gusti Allah. Aja ngumbar lesan, aja angger jeblak. Aja ngumbar lesan, aja angger jeblak. Wong wali wae ngedekno wali ku dadine pimpinan. Nek wali ku pimpinane aku. Mulane petinggi ku ya wali. Ngadeke wali ku nggih pimpinan desa. Waline desa. Bupati ku ya wali, waline kabupaten. Sampai provinsi ku ya ana wali sing digawe gubernur ku ngadeke wae ndadekake gubernur njejeke wali. Iku gubernur ya wali di provinsi. Negara iki ya duwe gawe wali. Iki ape ngadeke wali negara sing didadekno wali sapa wae diakoni. Yen wis dadi wali iku aja disrimpungi. Wali ku bakal mbangun. Nek wali negara ku mbangun negarane. Mbangun segalane, pembangunan apa sih jenenge wali negara. Aja do difitnah. Lho ilingo nek mati ngene iki. Aja kok banggakno ilmumu sing dhuwur ora ana gunane. Apa sing mbok duweni bondo donya wis mati delok iku lho delok kuwi Mbah Surabaya. Iki waline Allah. Nah nek awakmu iku iso mati kaya waline Allah. Bendina dikirimi donga. Nek awakmu iku matine kaya matine dajal, hati-hati matine dajal iku. Mulane dajal golek pengaruh wong pirang-pirang. Ape ngadeke negara, ape gawe pimpin negara kudu mbok sengkali. Sapa wae lah, aja mbok fitnah. Eling nek pati ngene iki lho. Kabeh kuwat raju siratal mustaqim padha ngandelo. Yen awakmu banggake donyamu, banggake bondamu, piye? Yen kowe mati, randamu ae digawe bacaan wong liya, iku randamu. Donyamu digawe bacaan anak-anak kabeh. Nek hasilmu teko maksiat, mesti iki digawe bareng kemaksiatan. Mulane padha kabeh suwene ana kaya ngene iki, peristiwa iku dinikmati lan disyukuri ya dipahami. Aja dong nyengkuyung wae wah hebat. Pak iki hebat, Pak iku hebat ora ana gunane. Wong sing mbok sengkuyon iku bakal ora eling marang kowe. Ya didongakno muga-muga sing dadi pimpinan iku sing apik becik entuk rindane Gusti Allah. Aja angger do iki do mbok fitnah, iko mbok unggulno, iki mbok asorake. Iku ora ana gunane. Iku percuma. Mulane besok nek awakmu kudune kabudene Allah iku muga-muga dadi sing apik. Disengkuyung para bangsa, para sanak sedulur dikirim donga saben dinane. Kaya ngono kuwi. Aja angger ngono. Wah iki ora duwe iki. Tukang mitnah ngene-ngene percuma. Nah, kita ambil rokok, rokok mati. Mula sedulur kabeh eling lan waspada. Mulane kowe Mbah Gundang sampe gawe gending sing diarani gending Mas Kumambang. Kon nyegah hawa lan nafsu, cegahlah hawa lan nafsu. Lah kuwi lho. Yen sira kabeh awakmu iso nyegah hawa nafsu, awakmu sehat. Yen nafsumu kok unggulake, penyakit teko stroke, lah awakmu diganda stroke kok jare kabeh apa? Gandamu donya bojomu ora gelem mbek kowe. Oh tak onekne meneh, nek mati, bojomu digawe bancaan wong liya. Donyamu, anak-anakmu kae sing maris, dadi ana bertukaran, maris donyamu kabeh. Mulane gawe babagan laku sing apik para kaya waline Gusti Allah. Iso digawe tuntunan para manungsa kabeh, babagan kabeh. Wis ngono ae. Eling-eling padha kematian Tuhan. Kematian Tuhan. Aja sampe dilalekno. Wedya marang Gusti Allah.
gawa teken iku digawa, teken iku tuntunan, iku apa syahadat. Kan kowe ninggal syahadat, modi hati-hati, rokok apa kamu. Wes cukup sebenarnya ya, wes cukup.